Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikan katu kunci di mata mencari perbedaan sebut dalam sana bini sepuh. Ekang sampun ageng mestuti di matang pepoyan kau tamen ekang ateges. Ingkang sampun boneng pamaos wedok ingkang pitutur kebating panemah ingkang pantes pinundi saha kinabekten. Lan kiboten kata lumeng katur kunci dumateng panjenenganipun. Para kyah para tamu kakung sampun putri kadat kali merdaning akrami. Lan kiboten kata lumeng katur kunci dumateng panjenenganipun para sarjana sujananing bukti. Para priyagung pangemban-pangembating dusun minangka pantam tuwin patom mengkala dasih ingkang pantos katuran sagung ingkang pakurmatan. Katentreman karahayon miwah kabagyan. Kagunganipun Gusti Kamo miramugi tansah kajiwanan kasair wonten ngarsanipun panjenengan sedaya. Mugi tansah nglebaraken dhateng kawula. Nggih. Kunjuk dumateng panjenenganipun para kyah para tamu kakung miwah putri. Boten kata lumpen saking kula sagadang bariyugung kadang-kadang pametri budaya ingkang adiluh kepareng marang abiyantara suwan wonten ngarsanipun panjenengan sedaya. Mugi dawuh sapanjenenganipun ingkang hamenggugati panjenenganipun Bapak Suratos lan Ibu Endang ingkang ari kalenggan menika panjenenganipun ingkang hamenggugati sampun kepareng hanatapi rehter maning asopakan di sarana agentas betul pun putranipun ingkang sesilih panjenenganipun Dimas Ayu Mutia Arisa Pratiwi. Ingkang sampun kepareng naturaken panjenenganipun Bagus Java Nur Febriansyah. Putra saking panjenenganipun Bapak Triyatno Kasim lan Ibu Sugiyarti. Napa dene Bapak Triyatno Ibu Wulandari Diah Rahmawati. Ingkang mingking saking Ladan Kurya RT 1 RW 1 Jati Purno Wonokiri. Dene adicara Jatungkabul sampun kalapan katipake rahayu wilujeng kalis dan ing sambi kala niki kunjuk dumateng panjenenganipun para kyah para ingkang hormatan. Boten kata lumpen saking kula sakadang bariyugung kadang-kadang pametri budaya ingkang adiluhung Elsam Campursari ingkang mijil saking Ladan Mojopuro Jati Rata Wonokiri wis kepareng marang ngabiyantara suwan wonten ngarsanipun panjenengan sedaya. Lan ugi boten kata lumpen suwan kula sakadang sinebiyung kadang-kadang pira pradangga jagep lan ugi Widyawati cacah setunggal kalih tiga Trihangga Widyawati. Nah, menika Trihangga oh nggih, setunggal kalih tiga Wiraswara ya Mas. Wirawiri nggih. Menika samangke badhe nderek ngregengaken swasana parisuka wonten ing dalu kalenggihan. Kaprawaken setunggal Mbaka Sawiji Widyawati ingkang badhe nderek ngregengaken swasana parisuka wonten ing dalu kalenggihan. Kaprawaken setunggal Widyawati pinilih menika babaran saking Laladen Janti Kirimarto pemengkon pono kiri sudah semangga pun dia ayu Indah Mo Nela Wati Elsa kepareng kejumeran sekar sasana palegen. Kalajengaken ingkang kanggo kalih menika babaran saking Ladan Sidoharjo mengidul Pak Gunung Tempursari. Semoga kepareng jumeneng jengkar sasana palenggihan pun dia ayu yo si Elsa kepareng jumeneng semoga ayu. Ingkang pungkasan menika babaran saking Kirimarto kaleres Ciro kepareng jumeneng jengkar sasana palenggihan. Semonggo pun dia ayu Elsa
Sumangga. Yun pangapunten menika ingkang jaler piyambak ugi kepareng jumeneng. Sumangga Adimas Sugio Bagong kepareng jumeneng Jekar Sasana Palenggen sinaringen kadang-kadang Elsam Sampurasari Rikas. Iji keju Diwata pacar wisdahipun para tamu dan kinromatan Trihangga Widawati sampun kepareng jumeneng wonten ngarsanipun panjenengan sedaya. Menika samangking badhe nderek regayaken swasana parisuka wonten ing dalu kalenggihan ingkang salajengipun panjenengan sedaya katula lenggihan kanthi skeca kanthi martu saha martawane begali sinartan hanyerantu tumapang adicara ingkang salajengipun sinartan hamriksa lan ugi midhangetaken sugatala lipur sawetawis saking kadang-kadang pametri budaya ingkang adiluhung Elsam memang untuk Anda. Bali elek nalika ibu
mumpung saiki ketemu jogetan tetelan karo aku dadi tombo kangenku kangenmu bali eling nalika iku durung tutup lagi